Nyapa Bandung? Alah iki to, tiba-tiba datang. Resik-resik suket lur, lho entah lho, sukete akeh. Sing kono wingi wis mari diresiki, saiki kan sing pinggir kene. Nek gak ngene iki wis udan-udan iki, wah jan sukete balapan ambek wong iki. Gendele ulo engko. Gendele ulo. Ngene iki mang ngomong Bandung nganggur. Yo gak nganggur sih. Oh duduk ya? Duh, entah lah, nah kayak gini kelam lungker, gaya tak kira anak ular ya. Lu entah, Allah Jan. Duh, ini kita apa? Orang kober, kata resik-resik. Bandung orang sok gaya vlog terus kayak ini. Iya lah, ya apa? Dulur dewe kini kayak inang gini terus, kayak mesak nih. Jane ngono ya yo ae, gak apa-apa Bandung, ini gak apa-apa. Aku iki sing ra mentol rek mosok bendino kok nyawang pawone Bandung ae jan wis. Kapan ya lur ya? Kapan wis ngono lho lur? Dongakno lur ya. Halo teman-teman. Oke, jadi kok lek ning Jogja iku ya Bandung ya, fokus ya. Iya wis jelas to nek ning Jogja iki karena apa banyak tempat. Awak dhewe iki nang kono jane wis omahe ning kono ya kate gak fokus keter kate njaluk ning endi. Nang kene kan yang terbatas. Kene kan jane terbatas. Kate ngersi iko lebo ya ora melok duit, gak iya kepiye. Engko lah terus piye terus pegel awak. Iku arite sapa iku? Iki arite iki wingi dikeki wong. Lho, dikeki wong. Ceritane Bandung iki dhewe arit cituk. Buat iki barang iki bahan iki teko apa ya ora ro. Arti kita anggo iki mlayok rono mlayok ora iso kaya keris ngono. Akhire kita kene. Lho mbak nang arti kok ngono iya mbok kene ngopo kok ngene iki aku ngono. Aku duwe arti akeh sih tak gawakno digawakno iki situk dadi apine. Eh ala. Diwai berarti iki. Rezekine. Diwai berarti kuwi. Diwai iki. Rezekine banu kena dige. Ngene lho rek suket iki sing alot ngene dititik ngene. Lho. Salah. Ini kita rata sengkakna ya lur yo yo. Apa nih ngalang-alangi? Lebu sih rata tinggal nih kan lo. Ini kita tiris sih. Kok isok lembu isok lemu. Padahal indah ono sok kecil lo kan. Indah isok apa? Yo pada nih lagu nih Elvis suka isi. Rumput tetangga. Iki apa ini nih dong? Yo kape, kalau ni aku marani sempat mau tunggu. Saking ora kober ngono ae mekan. Yo, ngene iki gak apik nek sik apik ngene iki to nek ra sukete to. Lho, jeboli sukete. Nah, ayo! Bari taruh sih. Ayo! Nek turun sing apik ae, gak usah njak-njakan, aku ra seneng apik ngono iku. Kok diaret mama lho, Lis. Nang ngopo ta mari? Ngersi bayang tok iki lho. Enek ping 27 be. Jan gregeten temenan kok jan anak-anak nek kita kongkon sing rajine kok angel men. Binyanyan njak-njakan kang gitu gigit trampolin ngono ku lho. Pondokno kabeh marane. Wis meni tak pondokno ae kok. Bah, cek pinter. Wis gak temen-temen apa temen-temen nyapa sih bener lah yo ya apa. Halo teman-teman. Elis mondok. Elis mau mondok. Enggak. Karena Oka. Elis gak mau les. Wes oleh separo lur. Sumuke ra dibilak. Ngene kan bayeme wis woke. Sing ngruso inone sore lombok tak jabuti kono-kono wis woke. Wingi aku bari panen kacang lento. Kacang lento, kacang tolo. Kok kacang lento ya apa sih? Kacang tolo iki sing digawe iki apa? Ya nggo lento kuwi. Oh. Sabar yo, Ger. Meneh pokoke Bandung nek wis mulai ning desa. Tak rutin nih ngevlog. Saiki sajane mana ya rutin sajane sih. Cuma Bandung iki bingung. Wingi wis mari ning pawon. Aroban gelut ning pawon. Winginane mari gelek ramban. Bendino dino ngene iki kira-kira iki gak ya mesakne, gak ya blenger. Wis dongakno lur ya nang pindah Bandung ya lur. Cekno gak iki, gak bingung nih ngevlog. Nih ndok kono iki gak bingung lur munggah ning gunung. Ngevlog ning pawon ngevlog engko util-util benakno pinggir-pinggirane omah ngono ki yo kena di vlog
pokoknya aku rasanya kaya wakil ngono ya mas ya sing kena di vlog nongkon lah nek iki katene ngarep pari ning ngarep ya wis diriti wong sing duwe dadine ya wis sabar ya lur ya pokoknya sabar wis pokoknya saanane dhisik wis pokoknya matur suwun temenan wis apa Bandung menisok kusulin nang desa hadirone lur wis masih saiki aku kudu hadir lho hadirone piye to ah saiki lho setia kok eh pokoknya ya lek ora tau ngevlog Yo, tetep hadir, aku tenang nih vlognya siapa nge-vlog lho, tetep nge-vlog, karena kita ngebu sak rupa-rupa nih, ngunduk lho lor. Nah terus tak jangin nih kayaknya berkelana, boleh suket tuh, ini gila gak dipenuhi ya cici ini ini tuh lombok tak? Enak kayak ote ote-ote, oh gimana ya ote-ote ote-ote rakan-rakan Yo tahu isi saja eh. Kangen tahu isine sampean, Banu? Kangen tahu isine sampean. Kok awakmu aku dhewe iki ya kepengin jane sami Banu ki saiki wis kurangi goreng-gorengan. Kurangi goreng-gorengan iki lho, kok sih makmu ki tak diet ngene cek seger waras mrene nang dhasar cek nang sawah cek iso ngarit. Ini wong tani ku ya kudu utun lur. Kayak ngene-ngene iki nek dijaran jembrung ki ya ganggu ning tandurane suket-suket ning iki. Wis ngene iki agak-agak belajar. Belajar tani. Mene ning kono tani tenanan. Kok biasa tau tani kok. Iya wis e yo ah. Dulur gak apa, ayo-ayo ne tang. Kayakane iki meneh enak dibobor. Santen maneh. Kok wis? Iya bening lho. Di bening aku ning mari bening ngono lho rek. Wingi gak jangan bayem. Ya simpen wae. Ya bosok. Iyalah. Gusti Pangeran, kula nyuwun pangapura dumateng panjenengan, kula diparingi seger kuwarasan, dhek iso-iso nyambut gawe ning sawah. Alhamdulillah delok ta. Delokan lur, dudukno dulurku kabeh ku delokan ta. Duh, bersih yo. Bersih, seger. Tak sisih kene lur. Lah iki jamu to, Bu? Iki to, menirani yo. Lah iki lho lur menirani ku lur. Apa? Oh, iki kan iki lewat bareng. Yo, wis lewat lewat to, Pak De. Wis panen ta, Pak De? Lu kan dipeki pari ni. Dijereng. Jereng. Oh, jereng to. Minggu, oh, alah. Sampe wangi, Pak De, meni. Nyonyo apa? Ngewangi ngarit. Dalam. Kene men njabuti suku ketuti lho ya. Nggih. Mbak. Ini kon apa? Sing gak ada kawul kok. Oh ya. Banung ditakoni kawul ya ora ru. Ora melu duwe sawah sing ngendi ke masing manen ya ora ru. Ku tak dol. Banung dikepruki wong. Ya yo. Kawul ku nek nang kene payu lho dituku. Biasanya ngono ku becik 50.000. Mosok 50.000. Duh. Iya Mas, 100.000. Ge banget sapi ngono ya. Nggih. Oh, gak. Digengan kembang, Mas. Ge apa? Kembang. Pot kembang. Duh, pot kembang ya apa sih pantek kawul? Eh, kan pot kembang itu kan nek dikeren kan ada dikei kawul sih, Mas. Oh, iya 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 iya. Ben gak pecah. Sing kan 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 Mas. Oh iya iya. Kan Mas. Dadi gak pecah. Iya nek ere. Ulun. Wes apik, wes rapi. Ah, ngene iki gak banung sing temandang, ora ono sing tandang. Tuh. Yo senderane pe apik ora lapo-lapo. Iya dijukuri sukete. Wes mari lur, tarik nyaponi. Nyiram-nyiram iki. Iya lho, disiram sik tapi tak pupuke dhisik. Cakak, ya Bandung mati iku. Ora, iki lho dipupuk rek dipupuk. Ini lho disebar. Masih panas oh. Iya, tapi iki tandurane kan gede. Be tembok-tembok ngono. Wayo, kok ngemas tembok, ngemas omah ta kek aku. Kan banyune ngalir menisor. Dimas omahe kok dadi telu. Kok aku sing loro. Oh.
Ning sawah yang ini dia, Mas. Iya, lah kabine kepiye? Kapan hari kae tanduran kulur kembang-kembang di Mas Banung mati kabeh. Jawane Banung dimes rek, cek seger, cek subur. Kembangnya ini kok dimes. Ini tambah bongkok kabeh kembangnya. Atas iki jan iki ora usah dimes iki ra apa-apa urip-urip dhewe. Ya ben lemu kates yo. Nyanyi Banung. Jadi rong adus. Rong adus iki anjir terus mesti siram lo kene kowe. Ya Allah, seger rek. Ora melok disirami lho, seger melokan. Rasane iki lho, halah. Mari dicubuki sukete. Disirami, dipupuk. Ngene iki lho senenge ya. Andaikan ngene iki terus lahan iki ombo. Terus ya apa ya gak seneng jajali. Terus woy ting gerayot ngene iki janes. Ini yang Jogja aku pengen nandur iki. Apa iki? Kayak sampe ngomong sebelah kono kayak sawi, kayak bayi. Iya, aku juga kayak... ngomong soalnya apa? Bengi-bengi kepengen nandur, apa? Nggak ngayak mie gitu loh. Orang tuku. Wah, ini tangannya gelem obah ya, sak mual. Kok tadi ini ya renas, nandur-nandur pohong, nandur-nandur telo. Kena tinggungnya adem-adem. Kena tinggungnya udan-udan. Nandur duit. Duit tak tandur nang ngono kae lho, kae nang ngarep kae lho, abang-abang kae. Ora arut aku iki. Wae kembangnya blimbing abang-abang. Nonggon, tak tandur nang ndi yo? Apa tak singgakno yo dinggo nang Jogja meneh yo? Iya, singgakno wae. Iya, tak nggo nang Jogja meneh lho, tak gekno lahan wis tak. Tandurno kacang dawa. Yo, ngene iki ta. Asine lho yo. Bahan iki nandur ngene iki mikir ngene. Alhamdulillah ora wa yo wis sing penting godhonge. Banu ki suwun nang sing godhong kapas ngene iki. Suwun nang pokoke. Yen siram kembangku lulur sampe gak kelakon. Gak kelakon gak kopen. Cuma idek e. Idek sopo ora ngene idek kok. Tak kira nomo idek iki anu mah sing wis tak seneni. Ya kok tak ijo pisan. Burung ketarik rene abek. Biasane iki ora semproti lho. Nek gak ngene iki ora lek gak lego. Nah, jogan-jogane. Jogan-jogane. Mergane iki nek nyirami kembang nek gak nang sampe. Iku gak lego. Dikur banang. Iki mulai jumane. Iya, tak kei pupuk daun iki. Iya, iki ku gunane ndalok dikei pupuk daun, Mas. Anjene. Iki apa kembangnya api-api ini Mas, aku lu kena pupuk. Iki lho lho. Heeh. Iya kan? Iya. Kurang banget. Ojo digunjur. Omone metu kabeh. Banyune ta. Apa pupuke lumayan. Nah, piye orang yang enggak kene lho. Itu Bu. Aku wite kudu kok lak menit mai menit. Ini ya. Iki sampe kaya malah sudah. Dukur kae, Bu.
ana wong tuku nyirami tanduran iki model koyo ngene ta lho. Tanduran iki ya pinter kok goyang-goyang dhewe ya kan. Ala iki tanduran. Tidak dikiru ya lor, ya ini jingkas mburi sampean kae. Hah? Mburi. Oh iya. Iki anu sitok iki. Iku wis kapan arek sekarat wis en. Iya, wis hampir ilang-ilang, ya hampir ilang-ilang iki kan. Wis mari ngono iki. Tak njiar no tak kek ngono iku, tak siram, sirami kok urip maneh alhamdulillah. Cek dur ngengel. Alhamdulillah irabil alamin wis mari kabeh lho. Sampe gak ngerti tak pel-pelane Banu iki lucu. Dik. Dikambeni, wis ngene gak usah tek. Tuku-tuku pel-pelan. Lho. Wis mari diosro, dilapi ngene wis engko cekno gak lunyu. Ya wis selernya cukup sakmene ae meneh-meneh disambung maneh. Pokoknya ojo bosen-bosen apapun vlognya Banung. Bosen vlognya Banung ini terus. Apapun vlognya Banung tetep ikuti terus rek. Yo wis maaf sepurane sing aku. Wah, anjene kaya epok kahanan sing gara nge-vlog ngene-ngene ae arep nge-vlog melok macul yo kok diseneni wong. Ora ngerti maksude. Dilungkas tenang ae lur yo sabar. Menisu pindah ning Jogja menisu. Engko bengi yo. Ya wis dolor-dolor tabokku tak dongano. Di no luar negeri, no dalam negeri, no pokoknya seluruh jagat raya Indonesia moga-moga diparingi seger kuwarasan atau belah ini para korang segini, amin ya rabbal alamin. Ya wes, dadah, assalamualaikum.